Ape nggawe sego jagung iki ngentas rendeman jagunge sik ya, Cah. Direndam suwene ana 5 jam. Nek wis atos terus dipilih nek menawa ana sing kopong, Cah. Lanjut terus diselepno ae. Diselepno ben iso dadi tepung. Iki wis bar diselep, penampakane koyo ngene ya, Cah, tepunge. Bariku langsung ditapeni ae, diayak neh. Dipisahno antarane sing lembut karo sing kasar, Cah. Bariku tak lanjut kas geni ya, Cah. Iki ape nggawe sego jagunge. Dijuri nganggo banyu terus diosrok-osrok ngene. Nek wis bar langsung ditapungno ae ning dandang kaya ngene. Wajib nganggo dandang kukusan terus ditutupi kekep. Lah iki nek wis kekel utawa wis padet, Cah, iki langsung dibuka didono kaya ngene. Iki jenenge dikaroni, Cah. Dicelupno ning banyu adem, Cah. Bar ngono terus dikepiar-kepiar noneh, terus diunggah noneh iki didang sampai mateng. Dienteni suwene ana setengah jam ya, Cah. Iki sego jagungku wis mateng. Lho, saiki tak ler sik ya, Cah, nek ape tak buntel ben gak cepet mambu. Biasane tak dol sepincuk 3.000, Cah, tambah gorengan dempel sitok dadi 4.000. Piye? Kowe tuku apa ora? Iki lho tak pincukno. Gage lho.